Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih Mas Mas Gadang. Giting, matur sembah nuwun Mbak Agnes. Yes. Saiki mau wis jenang gula. Heeh, saiki kowe gong aku. Ya. Kalau aku tak minangkani pamundutan tembang kangen. Tembang kangen, heeh. Sing nyekar sapa? Sapa ya sik? Mbak Orisa ya ora apa-apa, ya. Wis ora apa-apa. Heeh, Mbak Orisa wae sik. Jos. Mbak, sugeng dalu, Mbak. Ya, selamat pagi. Yes, Bang Enjang. Nah, iki lagi jam setengah seperempat. Setengah seperempat. Jam loro kurang seperempat, Ding. Isih bengi, esuk, Ding. Bang Enjang, Mbak Orisa. Yes, Kang Enjang. Nggih. Mas Bagong. Toh? Mas Bagong toh? Ya, Pripun? tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Pamundutan toh? Nggih, pamundutan. Nggih. Menika pamundutan. Nggih, dipun pinangkani. Nggih, dipun pinangkani no. Nggih. Langsung? Weh, kok langsung toh? Langsung bae. Heeh, nggih. Ya, monggo. Siang ini kok, Mas. Lah nggih. Ya ini kuwi kudu cepet. Sampun Mas Bagong. Nggih, sampun matur sembah nuwun nggih. Satu-sani Mas. Mbak Orisa. Wis gong, wis sip. Dangdut telu. Dangdut telu, heeh. Iso do leren apa ora? Nah, saiki wis jam piro? Sapa itu iki, Truk? Oh, kurang ajar ya, Gong. Ha iki lagi asik-asike lho, Mir. Iki wis jam piro? Ditileki nggon HP. Oh, wis jam loro. Jam loro kurang 10 menit. Lah, kepiye? Ledo guyon, ledo gojekan ki mbok wis. Urung tutuk apa piye? Limbukanmu dawa banget. Lah ya. Sekarang ya kepiye ya Mario? Ya wis gek do leren. Ledo gegojekan dilereni. Ditutuke mengko nang omah. Ditutuke mengko bengi. Ngapa engko bengi? Aku wis di WA karo sing ngedram. Ojo domong kene-kene to maksude. Ndak oke sing melu mengko. Ha iya. Wis, ayo gek dok. Merono. Merono ki ndi? Kae ndaramu kae. Ndaramu Sermadi kae. Anu Permadi. Wis ngenteni. Kowe iki aja kaya wong anu. Apa jenenge? Aja kaya wong kowe iki dinteni malah kok wong ngenteni. Ayo, doleren. Aduh iyung. Mudar. Nubruk kepura. Aku mlaku karo merem. Kae wis ngantuk ayo gek ditutke. Ayo. Ayo gek ditut mesakake mengko nek nabraki macem-macem. Nganggo apa iki Lirono? Nganggo playon Jogjas. Nganggo playon Jogjas wae ya. Ngono tenan nganggo playon Jogjas. Heeh. Wis ayo gek entar rasane tak kesuwen. Ayo Pak tak derekke Pak.
Mulat moro Sang Arjuna punya kang kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den ingkang kula lajeng-ajeng niku makartining Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggem sentosa manunggal dadi siji. Iya Kakang. Sejatine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semene iki. Kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang saka Permana Jati. Kaya ana gegeten ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar. Inggih Den nggih. Pancen nyata niku. Nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki. Yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin lan talak brata lan makarya nyata Den. Iya Kakang. Kang mengkon ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena anggone bebantu anggone babat alas Kakang Semar. Inggih. Mang tindak riyen kula tansah tut muntat Ndara.
cedhake wangi kekalangan Maloyo. Merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara Kajiman ya negara Mertani wis bakal kamanungsan. Tegese bakal ana wah-wahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gung liwang-liwung nanging sejatine gumlaring negara Mertani. Nanging aku Begawan Anggara Warna, ya Begawan Wilwuk rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wonomarta iki. Kelingan lelakon pirang abad kapungkur, aku iki maune ratu ing Mertani jejuluk Prabu Anggara Warna. Nanging nalika semana merga saka pangamuking Karungkala kang Bandada lawan Balasrewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi horeg aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira, Dandunwacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke wulun padha wenang dadi wujude naga. Parandene aku isih dikeparengake madeg pendhita mapon ning pertapan Pring Cendani. Yo, kalenggan iki aku wis nampa wisi ing dewa. Yen to Mertani bakal kababar eling dawuh pangendikaning Wulun padha wenang, lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki. Yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Candhet tindak paduka. Iya, panjenengan kuwi sapa? Nadyan apa yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Inggih kasinggihan. Kula menika Begawan Anggara Warna. Lajeng keparenga nilakrami paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi dasar kepara nyata. Yen ngaten jandika menika menapa leres satriya pamadyaning para Pandhawa Raden, ya dasar pancen mengkono perembahan. Alah dalah iki sing tak goleki. Aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa. Kok jandika banjur ngrungkepi pepadaku? Inggih Raden. Mapan inggih namung paduka ingkang kula upati. Raden, kula niku ingkang reksa Wonomarta menika lan sejatosipun Wonomarta menika sanes wujuding wana gung liwang-liwung. Nanging menika negari Mertani inggih negari Kajiman.
Nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan. Krana kula nampi wisi ing dewa inggih lumantar jengandika Raden Permadi menika ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah pusaka 3 cacahipun monggo kula aturi nampi Raden Arjuna. Jangandika maringake pusaka marang Permadi. Inggih Raden, menika kangge sarana dene pusaka menika nami tunggal Jayeng Katon utawi Lisah Pranawa. Dene dayanipun yen dipun usapaken netra saged prisa. Saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Ingkang nomor kalih menika watu timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud duing muni mula bukanipun. Yang kaping 3 menika Oyot Bayura. Menika saged kangge piandel monggo Raden. Gonjang kancing langit kelap-kelap Lira kincang risang mawe kandruk Anakku nggih punta lan kowe kembar nggih Bu wonten dawuh nggih Bu nggih Ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging punipun antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging srananing lahir angudi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah 5 manunggala dadi siji ibarate driji 5 yen megar merdika
Yen genggam santosa inggih Ibu. Nyuwun pangestu Ibu, ayo kembar enggal sumusul marang Kakang Dimas Werkudara. Kena dayane apa? Ora iso mubah, ora iso musik. Wah, ora iso nglawat. Wah. Truk, ngopo? Ana watu iso omongan. Ana sesuatu, ana swarane ora ana wujude. Nang endi, Gong? Ana kuwi. Tenan ora, Gong? Lho, paranono. Wah, lho kuwi. Wah, aku tulung kok iki, Gong. Njaluk tulung barang ya, Gong. Wah, iki mulai ora beres iki. Yah meniki do lagi metu-metune. Heeh. Nang kene wae, Gong, ndak mah pangan buta apa-apa ngene kono. Heeh, nang kene iki wae. Wis ben Sarmadi men dhewe ka. Anu, Ndara Permati. Ayo, wong ampuh kok bare tuk pusaka barang to. Heeh. Wah, Ibu Kundi, Punto kakangku, Permati kembar. Wah, aku susulan, aku tulungono. Wah, duh Kakang Mas, boten nginten yen Kakang Mas Bratasena kasangsa wonten mriki. Nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. Wah. Bagus Permati. Wah, tak trimo banget nulungi karo kakange. Iyung. Nggih Kang Mas ning ampun ngampleng to. Menika sampun sak mestinipun ya. Wis ayo Permati. Wah, tak kanthi mbajutke laku. Nggone awake dhewe babat alas mertani ya yasa negara anyar iki.
rasanipun Kakang Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sira kula Sedewa. Wah, yo piye Yudhistira kakangku? Ana apa? Kowe iki ora tenguk ning kene. Senengane kok. Iya mundur. Wah, nyerimpeti. Kula wonten dawuh sapa sing nyeluk kowe iki? Wis saka pangrasanipun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan sabdaning pukulun Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe maneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo, kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Patih gedene ranjamak ning kene. Wah, kowe iki mbok ya rumangsa awakmu gedhe. Dol kowe. Waduh. Arep lapor kowe kleru aku. Ana padha Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat sajak sumengko. Ana wigati apa sinuwun? Dadosna ing ngawuningan bilih negari mertani dipun risak titah ingkang salah damel, dipun rusak kayan titah ingkang salah damel. ana ing mertani. Jebulna satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara kajiman mertani, nanging ingsun wis uning lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Mun inggih dahat kasinggihan lajeng paduka menika sinten? Kauning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene. Lan iki uga kadangku Pandhawa. Inggih. Menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki, kula nyuwun gungan keparenga paduka mengestoni anggen kula badhe bebadra wonten meniki.
lan kula sekadang badhe nderek ngayom dhateng paduka miwah manunggaling samukawis kalian paduka Yaya Punta mapan ingsun wis uninga lamun Puntadewa lan Puntadewa den ayungi dening pukulun Bathara Darma ingkang mengkono Yudhistira sekadang bakal manjing ana ing jagatmu Dandun Wacana bakal manjing ing Bratasena Dananjaya ing Permadi Nakula Sedewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen mung wae rening negara mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku mertani iki dadi negara Ngamarta mangsa Barangganira ngembat ing ring praja ayo mono para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan urip ingkang daya dinayanan kebak ing katentreman rahayu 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 Punta